Alhamdulillahirabbil alamin. Nduk, Limbuk. Ana dawuhmu apa, Mak? Puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti Ingkang nyipta jagat kang wis paring malembaring kanikmatan, kamulyan, kesehatan lan uga barokah marang sedhengah titah ingkang sumebar ning jagat raya. Iya, Ripalungguhan iki awake dhewe ngestokake dawuhe Bapak Bupati ing Karanganyar. Bapak Haji Yuliatmono. Panjenengane kepareng-paring dawuh supaya awake dhewe atur panglipur kanggo srana cegah wungon tumrapipun para warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing dusun Sulorejo utawa kondange dusun Ketekan, khususipun RW 9 ing laladan Desa Plesungan, Gondang Rejo, Kabupaten Karanganyar. Ngono ya, Mak. Mula luwih dhisik wajib awake dhewe ngaturake panuwun kelawan Pak Bupati sing kepareng tresnani ora mung awake dhewe tok, nanging uga kepareng tresnani marang kabeh para warga masyarakat ing Sulorejo. Bupati sing kaya ngono kuwi nadyanto panjenengane iki ora rawuh ning aku ngaturake witing klapa sak lugune. Sing patut dicontoh, sing patut ditulada bener-bener lahir batin lan wani lila legawa ngorbanake bondo kanggo srana marem lan tentreme kabeh para warga masyarakat ing Kukuban Karanganyar mligi ingkang mapan ning Sulorejo. Ngono ya, Mak. Tur Bapak Yuli itu sangat mendorong, sangat mendukung dan memberi ya kuwi nuwun sewu motivasi tumrape desa-desa utawa kampung-kampung ing wewengkon Karanganyar anggene nguri-uri lan ngurip-urip budaya tinggalane para leluhur biyen ingkang ngawujud ya kaya bersih dusun ingkang digelar dening para warga masyarakat iki. Ya. Dadi dalang sinden pengrawit gamelan wayang iki sing nyeponsori, iki sing nanggung sakwutuhe Bapak Bupati. Oh iya, mula sesuk-esuk amake dhewe jam 7 kudu sowan ning rumah dinas dhisik. Ngono. Ngopo? Njukuk dhuwit ngono. Ha iya, ora apa-apa. Panjenengane wis ngono kuwi kok. Iya, nyenengke tenan ya, Mak. Dene panitia sedaya dipun dhawuhi kali Pak Bupati supaya nyawisake nggon, terus terop panggung, son genset karo mangane yoga sinden. Iya, ngono. Iki mapan ana daleme Pak Mudin ya. Ana depan rumah Pak Mudin, Pak Senen Raharjo. Iya. Uga awake dhewe wajib ngaturake panuwun marang sang ketua panitia ya kuwi Pak Mulyadi. Ya. Sesepuh ana ing kene ya kuwi Bapak Sri Widodo. Mboten kata lumpen salam hormat dan salam kompak untuk kawula muda manunggal bakti ing laladan Ketekan kene. Iya. Dasare iki mapan ana ing Sulorejo, dasare kene iki wis kondang panggonane pondok pesantren sing hebat. Yen ora kleru kuwi asmane Pondok Al Insaf. Pancen kaya mengkono sing biyen diasuh dening almarhum utawi swargi Kiai Abdullah. Iya. Saiki banjur dibacutake kelawan Kiai Ansori nggih. Leres nggih. Nah, nggih. Hebat, sangat luar biasa. Mula kanggo ngurmati gandeng kene iki ana pondok sing kanggo gembleng para taruna muda supaya ngerti karo agama lan uga ngerti karo budaya iki mama dhewe ngaturake alamate anak soleh. Alamate anak soleh iki nang ndi to, Nduk? Ya mapan ana ing desa utawa dusun Sulorejo kene sing tegese para nom-noman, para kakung, para generasi bangsa yang handal mampu mengangkat kewibawaan dan kemuliaan Indonesia. Muga-muga jenenge dilahirkan dari warga masyarakat dan anak-anak yang ada di Sulorejo sebagai disinilah tempatnya anak-anak soleh. Oh ngono. Ya Mak, ya luar biasa. Hebat kaya ngono. Mila awake dhewe ya ngaturake salam sungkem marang Bapak Kiai Ansori. Ya, jarene iki ora suwe maneh bakale pengetan 1000 harine Bapak Kiai Abdullah. Kaya mengkono. Wis kaya ngene iki arep piye to, Nduk? Nang nggen sisih
kulon ana mesjite ana pondoke, wetan kono mburi kelir ya ana mesjite. Tentrem ya, Mak. Tentrem, apik lan becik sangat luar biasa. Dasare iki dirawuhi karo pepunden kula ingkang winantu ing pakurmatan Ibu Hajah Suwarni DPRD Kabupaten Karanganyar. Ya, kalian Bapak Camat Ngundang Rejo. Mboten kata lumpen nengki Bapak Kepala Desa ing Plesungan Bapak Waluya. Ya. Uga ngaturake panuwun marang para sepuh adi sepuh kiai alim ulama sumrambahe kabeh para warga masyarakat ing Sulurejo. Kene iki cetha lamun ta rukun kompak kondusif gotong royong tetep ditengenake ya Mak. Wis to. Yen kanggo ngukur piyayi kene utawa piyayi ngendi wae iki kompak apa ora, rukun apa ora kena ditonton. Watone kok ana dusun, ana kampung isih kepareng anakake bersih dusun. Kuwi tandha lamun ta masyarakate isih rukun lho. Ngono. Iya, iya. Mongko ngendikane para pinter kae ora ana gaman sing ampuh kejaba kerukunan. Iya, bener. Mula sing jenenge bersih dusun utawa sedekah bumi kuwi uga sinebut mereti desa. Mujudake adat lan tradisi sing ditindakake dening wong Jawa wiwit jaman kuno makuno. Intisarine ya kuwi para warga masyarakat ngaturake syukur marang Gusti ingkang nyipta jagat awit kemurahan lan kamulyan kang diparingake. Iya. Ya adat lan budaya sing kaya ngene iki sing mbedakake wong Nuswantara karo bangsa liya. Tradisi sing dadi jati diri utawa identitase wong Jawa iki sing mbedakake karo bangsa liya. Ya, Kejaba saka kuwi bersih dusun kuwi dadi ajanging sedekah kang ditindakake dening para warga kabeh. Sedekah kuwi lak weweh ingkang awujud apa wae sing bisa gawe mareme wong liya. Mula bersih dusun kang ditindakake dening para warga masyarakat ing Sulurejo iki mujudake amal kang becik. Merga bersih dusun sing digelar iki tujuane atur panglipur marang kabeh sing kepareng rawuh supaya seneng lan marem penggalihe. Lah, yen digandhengake kelawan tuntunane agama sejatine ya sambung ning ora secara langsung. Ya. Wis cetha tujuane wong bersih dusun kuwi. Yektine ana telu ingkang sepisan ya kuwi syukuran, angka loro sedekah lan dadi ajange silaturahim sing telu-telune mau diperintahake dening agama. Lah, supaya tradisi iki ora tabrakan karo sing jenenge agama lan ora didoi dening para kiai, aja nganti tradisi sing kaya mengkene iki diiseni karo kegiatan sing negatif sing bertentangan karo syariat agama. Ya, bersih desane apik, bersih dusune apik. Aja dicampur karo wong mendem, aja dicampur karo wong main. Ya. Ndak mengko malah tabrakan karo agama sing marai sok-sok diarani aja bersih dusun kae haram, kae musyrik, sirik, mergo direnggo karo bab-bab sing negatif kaya ngono kuwi. Ya. Mongko manut dawuh sing tak tampa Piyai Sulurejo kene anggene wayangan bersih dusun wiwit jaman Noma kuno. Setiap 2 tahun sekali nggih Pak nggih leres. 2 tahun sekali ora nate leren, ora nate kendhat para warga masyarakat Sulurejo anggene bersih dusun, anggene wayangan, anggene ngurip-urip marang budaya jati diri bangsa. Iki dadi bukti lamun ta kabeh warga masyarakat Sulurejo adalah salah satu promotor kelestarian budaya Indonesia. Ngono ya, Mak. Kaya mengkono kuwi. Mula aku melu marem apa neh aku dadi wong Karanganyar saka Sawan Jaten. Ngerti kahanane Karanganyar becik ngene iki aku seneng. Mergo akeh lho, Nduk. Ning Solo Raya kuwi wilayahe sing wis pecah. Karepe mbiyen ya bersih dusun ning gandeng ana aliran khusus sing ora keparenganake bersih dusun. Akhire nuwun sewu, wargane diparo dadi loro. Sing separo gelem bersih dusun, sing separo ora gelem. Akhire tarikane entuk sithik, dalange akhire sambatan ngono lho. Iya, Pak. Kaya ngono kuwi. Lek ngene iki dasare diayomi karo Pak Bupati, wah sangat luar biasa. Awake dhewe nyuwun marang Purbane Hyang Agung meminta marang Syekh nugrahane Gusti ingkang Maha Kuwasa dasare sasi sura. Muga-muga kabeh para warga masyarakat Sulurejo manggih hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki. Pinaringan rejeki ingkang melimpah ruah kebak berkah. Pinaringan sehat lahir batin, pinaringan tentrem lahir batin, keselamatan donya tekan akhir. Allahumma.
Pelok barang lagu bersih desa. Ayo nggih ngurmati kabeh para warga masyarakat ing Sulurejo yang tercinta. Yuk, mangga to. Dasare panitiane sangat tanggung jawab, sangat hormat dan penuh dengan sopan santun. Iya, aku sak kanca sowan mau wis dikurmati jejer jentrek-jentrek para panitia. Iso salaman karo kabeh para warga masyarakat kene nyambung silaturahim. Iya, banjur dipinarake ana daleme Pak Mudin. Iya to. Aku sak kanca lungguh kono bar kuwi Pak Mudin pamit jare ndongakne wong 1000 dina. Malah lunga. Akhirnya aku mek pringis ning kono. Ayo, ning terus banjur genduren bebarengan, milujengan bebarengan. Luar biasa. Kaya ngono kuwi ladat sing apik, Nduk. Mula malah dawuh sing tak tampa lan aku krungu wiwin biyen nalika isih sekolah SMKI. Kene iki pancen kena diarani lamun to desa utawa kampung wayang kulit. Ngono ya, Mak. Mergo le wayangan iki bolak-balik ora mung bersih dusun tok. Piyai kagungan kersa ya nanggap wayang. Kang Masku kae lho. Ki Anom Dujya Kangka iki enek lek ping 15 mayang rene terus. Jarene Pak Panitia mau wiwit saka rega 3 juta iki Mas Kangka wis neng kene. Apa? Kaya ngono kuwi. Dadi yen awake dhewe ora apa-apa, Nduk. Yen karo Mas Kangka ora apa-apa. Panjenengane iki wis melanglang buana, wis turut ketekan kene. Awake dhewe lak turuti nggen kirian. Ha iya kirian. Ketekan kok kirian ora. Nggih, mula iso nyambung silaturahim nggih selingan. Oh, 2 taun neh ora kudu awake dhewe, sapa wae kena sing ngasta sing dipercaya karo warga masyarakat, sing diduding karo Pak Yuli, mbok menawa muga-muga Pak Yuli bener-bener iso ngasta dipercaya dadi DPR RI. Amin. Yo ngaturake panglipur sawetara. Tak nyuwun pambiyantu karo Mbak Diajeng Candra Mulya luwih dhisik men jumeneng. Arum Bali nggih ngurmati Mbak Diajeng Candra Mulya sing saka Krek Tuban Jawa Timur. Monggo.
Sugeng dalu Mbak Diajeng Candra Mulya. Sugeng dalu. Pripun sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Ing Bagas atase. waras. Syukur ngatasi bendina tanggapan parantene tur ya ngombene iki ora nyirik lho, Nduk. Mbak Diajeng, yen kaprahe sinden iki nyirik es. Panjenengane iki pendak esuk bar wayangan iki ngunjuke ya es teh. Lah iya, ya ora gerok, ya ora kaya ngono pancen ya wong iki dhewe-dhewe. Gulu iki duwe karakter dhewe-dhewe, ngono kuwi. Witekno ngelak kok ya Mas ya. Ha iya, ngono kuwi. Ngaturke selamat sukses kagem warga masyarakat ing Sulurejo. Ayo kene. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah Pak Yoyo sedaya diparingi sehat bagas waras sak dalange. Ha iya. Ya aku waras manggap gendeng apa piye ngono. Inggih mboten. Ha iya. Waras kabeh. Aku rawani. Aku rawani. Aja wani kuwi. Umurmu sik pira? Umurmu lak sak ngisor kuwadok. Nggih, nggih. Yen wani karo dalang mongko umurku sak dhuwurmu kuwi kuwalat. Lah wong kula nembe 17 tahun. Hah? 17 tahun. 17 tahun kok wis remuk. Kowe iki lho 17 tahun piye? Lah dek jenengan dek pirsa nek remuk. Adek pirsa nek remuk. Lah wis rabi lek ora remuk ya ngopo? Nek rabi ngono remuk. Remuk. Berarti Bukesi nggih remuk. Wah, pol kuwi. Lah iya. Alhamdulillah mugi-mugi sedaya diparingi sehat, sukses. Mriki pundi Pak Ketekan? Warga Ketekan nggih. Heeh, Ketekan utawa Sulurejo. Oh nggih. Mugi tansah pinaringan, lancar rezeki. Amin. Lah, lagi ngono wae wis amin. Buwanter sakpole lho, Pak. Nggih, pancen kaya ngono kuwi. Wit mau anggere dalang kuwi ndonga mesti diamini karo piyayi kene. Amin ping 1000 wis enek ning ya kuwi ya berkate randang metu-metu. Lah iya wis berkate sore mau kok ya. Lah wong ket wau nggih pun disuguhi napa-napa lho. Oh iya. Nenek anu napa niku piyayi mriki niku cekatan Pak Yoyo. Piye? Lah wong napa niku peladene niku nek apa nyuguhi ngono urung dipangane wis dikukuti kok. Kowe aja ngenyak kok tak. Maksudnya saking cekatane ngoten lho Pak Yoyo, mboten ngertos nek wis dimakan apa urung ngono. Ora tetep dicawesake terus monggo Pak Dalang, Mbak Sinden, Mas-mas pengkrawe dahar ingkang sekeca. Rampung kok dinyun prisa niki sampun sedaya. Sampun lagi ditarik. Oh ngoten nggih Pak Yoyo. Oh, ora. Berarti aku tok mau. Awakmu tok sing ditarik pancen ki mau. Nembang ya, Nok? Nggih. Pelok barang bae. Nah, tak nyuwun ya kuwi jenang gula. Nah, jenang gula dhisik dibawani. Monggo arepe Asmarandana boleh, yang lain juga boleh. Ngono. Nggih. Nggih. Diajeng Candra Mulya. Ya, Nak. Jeng tak selani iki ana WA dawuh saking Bapak Yuli Pak Bupati ya. Sugeng wungon kagem masyarakat Ketekan Plesungan mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng sempulur rejekinipun kalih saking rubeda menapa kemawon hajatipun kasembadan amin ya rabbal alamin. Menika Pak Yuli mbok menawi mirsani lumantar streaming ugi salam hormatipun warga masyarakat Ketekan Sulurejo katur panjenengan sungkem katur Pak Yuli lan ugi ngaturaken panuwun dumateng panjenengan. Ah iya, kuwi hebat ya. Kula Pak Yuli. Mbok menawi dalem. Muga-muga kuwi bupati liya-liyane iso kaya Pak Yuli ngono kuwi lho. Aku mesakne kanca-kancaku sing bupatine dudu Pak Yuli lho. Ayo. Lah pripun lho Pak Yoyo? Lah pripun to?
Lah Pak Yuli kan genah kopen, seniman kopen. Oh. Engko didum kangko ning kono, yoyok ning kono, dalang liyane pepadi ning kono. Anak-anak Dharma Karya ning kono wis didum karo Pak Bupati. Ngono kuwi. Berarti niki Pak Bupati mboten saged rawuh ta mriki nggih Pak nggih. Mboten saged rawuh amargi menika wonten acara persiapan besok pagi harus ke Karangpandan. Oh nggih, mboten napa-napa Pak Yuli. Biasane niku Pak Yuli niku nek rawuh nggih paring tali asih. Tali asih apa aku le maringe sesuk isu kok tali asih. Iya maksudnya kanggo madang kara. Ayo beres. Mboten rawuh nggih biasane online. Online piye? Transfer no. Ayo, Lek ngono rekenemu gorene tak caoske Pak Yuli. Tekan ndi mau? Nono. Luput pisan kenapi pisan yen gampang luwe gampang Nono. yen angel langkung Nono. kula niku ten mriki pun anu lho Pak, Apa? bolak-balik. Wis omah to nang kene. Hah? Wis Nggih omah. mboten jane. Nggih nek tanggapan ngeten niku lho Pak. Oh, Biasane kulino nang niku kene. Oh, layak. Layak napa? Tegese akeh para sutresna budaya sing apal karo sampeyan. Jane nggih mboten. Lah piye kowe ditutne mari bingung ora? Sirmu piye sirmu ora? Sirku ya ora apa, mboten napa-napa. Kelenengan ning kene to. Kondusif to kene. Dalem. Kondusif to kahanane. Alhamdulillah. Oh, Piyai Karanganyar wis tertata. Biasane nggih rapi. kalih Mas Duwek barang nika. Mas Pak Duwek? Bos. Iya. Mas Duwek ngapa? Mau berarti sawere Mas Ketut tok. Mas Kedut. Nggih, juragan mebel. Oh, karepmu aku ra roh aku sapa. Ya maksudnya ben aku ya disawer ngono lho Pak Yoyok. Kowe iki wis larise kaya ngono mbok sing syukur karo purbane Gusti panggah golek saweran ae ora. Ngoten niku anu Pak Yoyok. Ngapa? Apa ya? Kawakan to ora. Dadi iki apa-apa wis bondo lek kok oyak ora entek. Lek perlu apa kuwi jagat arep kok emperi, ngono lho. Nggih mboten saged. Ayo, sing penting iki ora perlu sugih ning cukup. Sugih kaya apa yen nafsune sing maju, kowe duwe dhuwit pira tetep kurang. Nggih. Ah, ngono. Dadi pamane sesuk karo Bokesi dicaosi pira ae tampanan kanthi ikhlas, ngono. Alah kula mboten diparingi mboten napa-napa kalih Bukes yo. Yakin? Yakin. Kok iso ngono apik men? Lah aku wis lunas kok. Wis to Bokesi? Lho. Wah, lah iki piye iki berarti iki? Oh, iya. Wis elok Bokesi pancen tanggung jawab. Dijukuke dhuwit kaose. Ayo, Nene. Tan kena tinumbas arta Ya, monggo dipun aturaken sak rambahan langgam, sak rambahan di jaipongke. Oh iya. Monggo katur dumateng sedaya para warga masyarakat Sulurejo yang tercinta. Dados.
Raneh ramukal yen sampean ki laris pancen yo suarane jos kaya ngono. Penampilane yo bergas, bocah yo ayu. Ha iya. Kowe madulke sak kabehe komplit. Ha iya. Jebul ki piyai kene ki yo ndek mben ki wis ana sing ya kuwi apal karo Bu Kesi. Apa? Buktine mau Bu Kesi munggah panggung piyai kene langsung, "Nggih Pak Dalang." Ayo saiki men Bu Kesi iso silaturahim, men iso kenal karo piyai kene. Ngono, men jumeneng ya. Coba tumpakke sepur mendang tekan lokasi. Ya, iya Bu Kesi berdiri. Ya. Assalamualaikum Bu Sukesi Rahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang. Dan kaya weton pondok. Ayo. Pondok bambu. Ayo. Heeh, kasih mbiyen lah pondok bambu. Iya. Pondok baru. Hah? Pondok baru. Lah iya bareng diganti bambu akhirnya pondoknya dadi baru ngono lho. Ayo luar biasa. Akeh lho Bu Kesi sing padha nakokke mau bapak-bapak kene. Pundi Nggarwa, pundi Bu Kesi kula riyen sering napa niku midhangetaken wonten radio jaman Pak Anom Surata lho kaya ngono kuwi. Nggih. Tegese nama kekondangan jenengan isih eksis nganti saiki. Ngono lho. Nggih Pak Dalang. Niku lek nalika kula riyen tasik
tahun kepungkur tasik langsing sik imut-imut sik menik-menik kaya Umi niki lho. Lah sakniki kan kula pun mbobrot awak kula pun remuk jenengan remuk niku lho. Sampeyan kleru Bu Gesi. Pripun? Wong lanang piyayi kagung kuwi lebih tertarik karo wong wedok sing bodine sak sampeyan kuwi. Lek sak Umi ndek ben aku ya ora tertarik semono kuwi. Lah Umi lek sik bocah ki mergo sik semene lek saya gedhe lek saya menarik ngono. Aku sing tak senengi kaya sak sampean ki yen sampean dadi bojoku nganti kuru. Ngerti-ngerti piyayi do batin. Kaya kok dadi bojone dalang nek malah kuru, genah rakopen. Nek lek lemu wah berarti atine ayem ngono kuwi. Ayem pokoknya atiku bakal bahagia ayem tentrem anggere sampean kok dadi dalang kondang ora duwe bojo loro. Pasti aku ayem. Siap Pasti gerak. aku bahagia. Loh, aku ki sakjane iki dadi bojomu saiki atiku wis rada ameng-ameng ngono lho. Lah ngopo? Ketir-ketir. Kok iso? Dalang kondang, Cik Enom ganteng dosen, pokoke komplit lah. Jejerane sinden ayu-ayu kuwi adate nggih Pak Bu. Tiyang niku mboten kuat niku godha 3 perkara. 1 harta, 2 tahta, ping 3 napa Pak? Wanita lho, Pak lho ngakoni sing bathik niki yo. Dadi tau kena gedho iki. Malah nyampluk wong iki piye? Mboten ngapunten niku. Ya gandeng iki lah area Solo to Bu Gesi. Nggih. Ora kok harta tahta wanita ning diperhalus. Pripun? Rukmi, kursi, putri. Dadi harta tahta wanita dadi rukmi, kursi, putri. Ngono kuwi. Aja malah dikasarke, aja nganti dhuwit dingklik karo teman wanita sing apik ya aja ngono kuwi. Ngono. Rukmi, kursi, putri. Nah ngono kuwi. Iya. Pak Dalang, kula saestu niki dalu niki remen sanget. Lah ngapa? Ditimbali teng kethek-kethek mriki. Teng dusun kethek, Napa? Ayo, senene karo sing di wilayah kowe ora. Apa Mas? Ketekan ora. Ketekan. Nggih. Senene pusat ya. Nggih, Kayak iki es tenyel kae rumah samu piye ora. Ayo. Sulurejo. Sulurejo. Nah, ngono kuwi. Demen kula remen sanget. Dasare priyayine mriki ya Allah, ramah-ramah, budaya saestu guyub rukun. Lah nika ibu-ibu penonton teng mriki enggak ketok aku. Bu, mriki maju ndak apa-apa. Iki nek tanggaku ning kono ibuke Yusuf mau SMS. Maju mriki mawon ben iso ndelok sinden ayu-ayu. Nggih. Estu lho bapak-bapak ibu-ibu ingkang pinarak lesehan majeng kemawon mboten napa-napa. Lek terlalu jauh mangke ndak komunikasine niku angel. Ha iya. Mergo wong mayangi penake ora kaya yen sing nonton ki cedhak karo panggung iki puwenak, Nduk. Ha iya, anggere ora mendem lho. Heeh, anggere ora mendem. Lek mendem ya ora penak kene lagi suwuh rada to pitono. Lagu nendi? Ha iya ngono iki kesruh lek kuwi. Ha iya. Lek ngono ki lu ora mayang aku kon ngono kuwi. Ha iya. Ayo, saiki tembang sing apik Bu Kesi. Nggih, Pak Dalang. Mumpung larase padet songo. Napa? Sinom grendel. Grandel. Grandel. Ya. Niki remenane priyayi mriki lho nggih. Nalika aku mbiyen cek prawan, isin nderekke Pak Anom, Pak Purbo, Pak Antus mbiyen kan aku angger nembang iki to mbok susul to. Jaman sampean cek seneng karo aku ndelike ngono sampean ndelik-ndelik dan nusul aku to, jujur wae ya to. Hah? Samane gandrunge karo aku gara-gara aku nembang sinom grendel iki lho. Ah iya, pancen tak akoni pancen ngono kuwi. Jaman semono pancen ngono kuwi. Mergo sok-sok ki ya yen seniman kedanan karo piyayi putri sing budaya ki ora perkara ayune rupa, ning sok-sok kedanan karo suarane kuwi tenan. Nah, sampean suarane pancen hebat luar biasa. Lek wajah kan jajane sampean ini pas-pasan jane. Heeh to. Biasa. Biasa, ireng malahan. Ah ya ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni ora masalah, ora. Ngono kuwi. Nggih, matur nuwun Pak Dalang. Nggih, ngono kuwi. Sinom grandel dene Bu Kesi. Wah, jane suwi ora metu iki. Ayo, Monggo, Bu. Agawe
piyambak wis setengah umur parandene suarane isih bantas, isih bening, isih bergas, isih kaya bledek ya, Pak. Temenanan. Kuwi biantere pancen ra umum. Aja kok nyuwara. Ning omah ngentut sak omah kaget kabeh kok. Ayo. Duh, apa iki? Ayo. Ayo ngono dheke ngentut karo tenang. Edian, bar ki ambune emping. Ayo. Lho, lek mboten saged ngentut niku mboten sehat, Pak Dalang. Masuk angin ya, Bu ya? Ayo So, betul. bahaya. Mula ya diloske lek pengen ngentut. Ayo ning ya aja kebangetan. Lawang dikancing cendela tutup kabeh AC mak daus ngono lho. Kancane ijo kabeh ora. Ngene Kang si nonano upama munduta tentrem. Ayo, iki kena diarani wahyune katentreman ingkang mencok ning awakmu ya, Mak. Tenan. Wis golek bojo model kaya ngono wis angel, Nduk. Wis bae putri suarane apik, kondang, dosen pisan, sugih ning wong lanang gemati karo anak-anak tresna, pinter. Lho, kaya ngono kuwi lho. Iya. Supaya Dimadu tiada ya duanya. gelem. Dimadu ya gelem, angel lho ngono kuwi. Sapa sing gelem dimadu? Aku. Sampeyan gelem, aku lek ora gelem. Tenane. Ora gelem aku. Ora bakal aku neko-neko aneh-aneh. Tenan. Pamane gojek-gojek ning panggung ngene pol-pole ya supaya meriah saja. Oh iya. Namun di dalam hatiku tidak ada 2, 3, 4 namun satu Anda yang menjadi mutiara hidupku. Wah, alhamdulillah. Ya tenane. Iki info ke pusat lho iki. Alhamdulillah. Lek ngono tak seksekne karo warga masyarakat kene lho. Aja. Nyapa kok sesekne barang. Pani ora? Heh? Pani ora? Aja nyapa wis tok nembang sing apik dados sesekne. Salah wedi to. Merasa wong-wong iki kan imane kan rajek to Bu Kesi. Lah kuwi masalahe ya kuwi. Mula yang sampean pengen imanmu ajeg, sampean ngaji ya Quran ning pondok pesantren kene ben sampean pikantuk dalan sing lurus. Upama arep enek wong wedok ayu sing nggodha sampean, sampean ora bakal kena godha. Men uripku piye? Lurus. Ayo. Nyatane aku rasane pondok karo sampean yang biasanya senengamu sing lurus-lurus ngono kuwi. Ayo, rasane koneko. Wong wis semene gedene ning pondok ora. Wong nyatane ya bapakku ya wis ustad, wis kaji. Lho ngono kuwi kulino nuturi wong. Nuturi wong liya wae bisa lek anake nganti ra temoto lek ya wong tuwa sing isin. Betul. Betul tidak? Betul. Ayo, iki info ke pusat lho iki. Paka pusat wae ora. Lanjut, Bu. Nenu tak nonano ibarat wong numpak perahu lagi lho cengkok sing mari ngentekne bengkok iki model ngene iki lho.
Ayo. Aku mbiyen kedanan karo sampean perkara sing kok pelorotan iki lho Bu Kesi tenan. Iso marai nek ngrungokne ning ati semak ces ngono lho. Kaya siniram tirta sewindu. Ayo. Iya, aku percaya lho. Aku mbiyen tanggapan melu sapa-sapa ya mbok susul kok. Trimo sampean dalang ngono gelem gawake sinden dingklekku, Ding. Gelem gawake dingklek. Ayo, pertamane perjuangane kudu ngono kuwi. Ora masalah ngono. Jenenge wong lanang iki lek enek bebane wong wedok apa men ora rekoso ya sing lanang ya wangi ngono no. Ayo. Nggih. Lumampah tanpa tamah gonjing anggen jeneng pagulingan. Ya, bacotne napa Bu Kesi? Dendang Semarang Pak Dalang. Wah, dendang Semarang ngadeg. Iya no. Niki enten wah pamundhut kathah. Mbah, jenengan apa jeng nembang piyambak napa namung anu? Kuwi Mbah Mudin lho kuwi. Mbah Mudin? Wah, Mbah Mudin iki kok ganteng ya, Pak. Kuwi sing kagungan dalem kuwi. Mbah Mudin, ajeng nembang napa pripun, Mbah? Wah, enek taliasi lho, Pak. Tak wacane sik judut. Ndang kono, iki eneng iki yan. Ah, sugeng dalu Pak Dalang. Saking kula penggemar ringgit wacucal. Iksan Tohari nyuwun gending lali janjine. Matur nuwun 700.000. Nah, ya. Menika ugi saking juragane mesin. Nah, ugi kertas nyuwun podang kuning kangge jampi kangen. Suwantenipun Mbak Kesi. Waduh. Iya, podang kuning. Belum aku podang kuning ku duet karo Umi. Oh iya, Saiki dendang Semarang sing halus-halus. Okay. Kan aku ya wis kasepuhan. Aku merasa menyadari yen aku saiki ya wis tuwek lho, Pak. Ayo no. Anake ya wis papat. Nah, 100. Halus-halus. Ki request lagu dari Keamanan utawi Banser, Pepeling kalian Tombo Ati. Oh nggih, siap. Nggih. Yo, diaturake dendang Semarang luwih dhisik, Bu Kesi Rahayu. Dados. Tapi tetap asik Pak Dalang. Wah iya disesuaikan karo karaktere. Siapa bisa menggulung siapa
matur sembah nuwun. Nyuwun pangapunten menawi podang kuning kajengipun dipun wakili kalian anake wedok Mbak Umi Hafifah. Ya, Iki ngaturke mau ana pamundhut apa mau Bukesi sing kok asta mau? Lali janjine men dipinangkani karo genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Wah ya. Nangis sajroning atiku. Ayo nduk, Winong. Meriah tenan. Jogete iso apik kaya ngono. Mergo iki jaranan Tulungagung, tur bocah iki asline ya saka Tulungagung. Wah, layak luwese kaya ngono. Apik. Sihat, Nong? Sak. Kok watuk-watuke ngopo? Hah? Radi anu niki, Pak. Apa? Radi pilek. Mula kesehatan apa nek Agustus ini lah rame-ramene job. Mangan-mangan disirik aja kabeh dipangan. Lah kula anu Pak, senengane keceh kok. Senengane keceh. Keceh? Nggih. Ora nek udan kok keceh nang ndi kowe? Keceh anu. Teng umbul. Umbul. Oh, selulup. Nggih, selulup. Ya apik, lek sing jenenge renang, kuwi malah iso apa kuwi jenenge nglandungke napas. Terus olahraga renange kabeh sak awal obah kabeh to. Nggih. Kuwi apik, kuwi becik ngono. Nggih, tapi kula imbangi kek kalih es. Kula imbangi mimi es. Kuwi ora ngimbangi, kuwi jenenge malah ngrusak lek es ki. Lah bocah saiki pancen diombe norno, ayo. Nganti aku akeh sing ora ngerti jenenge. Ayo. Kula nek mboten es teh mboten kok, Pak. Kula nek mboten es teh mboten. Es teh ki apa? Es teh. Oh. Es teh gur koyo. Aku lek ora susu mah. Lah ya wis sehat. No. 4 sehat 5 sempurna. Ayo. Ki lho ana sing ngersakake kuwi lali janjine yen sampeyan iki genah jos iki. Nggih, siap. Siap toh? Siap. Oke. Monggo lanjut kemawon. Lali janjine kunjuk dumateng para pamirsa sedaya. Winong Nawangsih. Dados. Hey!
menika ugi kula aturaken dumateng kadang kula Pak Joko Warsita. Nggih. Ingkang kepareng selalu mengapresiasi pagelaran kula lumantar YouTube Kuntadi Channel ya. Mbak Ira, Mas Ateng, Bang Sugiono lan sedaya kemawon ingkang kepareng tresnan Jawi menika wonten karikatur kula kangge mbantu para mahasiswa ingkang sami kuliah wonten isi nggih ngenteng-entengi mbayar SPP. Ya. Monggo ingkang ngersakaken monggo. Ya Nang. Jan-jane kowe neng Utuk ngono ya. Kreatif kok ora. Nganti mesakne sing bedhog aku ngene malah. Lah yo. Ya nang, wah jan apik tenan iki. Jan-jane kowe neng